kok lo hasil iki lo delon piye koyo dicakar ketek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lor. Aduh, sorry bos, jagoanmu lagi tumbang ki bos. Jagoan neon. Masuk ngangin eh, masuk gambul ki. Abang mau rata yang? Abang lah. Ih ngawar iko yo. Kakean dolan. Ngawar iko yo ngeri. Dia Gordon eh. Abang ora to yang? Abang lah. Kakean dolan, kakean melek bengi. Temen yo laki kok. Lah nek aku ora melek bengi apa ora Indonesia sapa sing jaga? Walah. Ki lepas. Kerian ki lho. Ngawur nek ngeroki. Ngonyue. Wes wes pro he yang ngeroki ngene iki. Iyalah. Tapi abang delok dhewe tak fotone engko lak gak percaya. Katanya bu gambari teri. Enggak lah. Ikan salmon iki. Aduh. Tak bersyukur bos iso duwe bojo, iso ngeroki, mijeti. Ya aku berarti pijeti bos. Aduh aduh. Apa yang mijeti ya? Ndasku. Sirah. Sirah. Sirah aku dipijeti bos soalnya rata ngelu. Nah piye kakek nyambut gawe? Tumbang bos, bos. Info obat sing manjur. Nek keluhan mumpo. Aduh. Mosok untuk arep tukul yang ya, sing guri untuk apa jenenge? Gigi belakang. Gigi susune. Mosok ngono susu sini. Gigi apa lor mana sing ngurih dhewe ngono lho. Dhewe iki lho. Tapi iki gak lara untu. Yo ngono iki. Lancar jenenge. Lancar ya? Tapi ngantek teko kene lho, Yang. Iya, kok yo yo. Wis tuwa tukul ya. Sing aku nangis lho kali kan. Cukup andal yang ngeroi. Tapi yo rada nyekso sik, bos, bos. Iya, tapi kan apik tadi nih. Apa apik ekroan ki lho? Dore ne. Piye iki modele kon piye ne? Ya aku tak rono. Aku tak madhep rene ya. Ya. Oke, bos. Mujire ganti. Porno aksi ora iki kok. Tak rono. Yo ora lah wong iki kesehatan kok. Kerok. Awas, tangane. Jagoan kalian tumbang. Piyo. Ngawur. Ngawur. Iki wis. Apa manut otot-otot iki lho. Otot apa iki lho? Sing delok dhewe ra gak percaya. Lihat hasilnya ya. Sik tok iki mungkin aja piye to? Piyo. Dikrewel, lha meneng kok mari-mari. Aku tapi tenan aja jarang kroan. Gembre lu kene kroan. Aku yo nek sing ngeroki. Iyo. Ki ngerti sesuai anu ya. Sesuai urat. Sesuai, iya pokoknya sesuai loromu. Uwe. Kayak dukun pijet teh. Kita kan loro toh, berarti kita yo kak kesel tenan. Iya tenan, ya kesel tenan kok. Mesti kira melidok. Wih urat apa wih pas kau ni jajar. Entong-entong tulang rusuk. Aduh.
kok nek kene jenenge tulang punggung. Lah rusuk nek lurusane kuwi opo? Angen-angen mulu, Gor. Nek tenan lurusane kuwi ya tulang rusuk to, Mbret. Urung disebut nek. Aduh. Sing kalem sing romantis ngono lho ngerok iki kok. Mendu wong iki jenenge wong dikerok iki yo ngene iki rasane. Iku tutuk kopok kene ya. Wis apok-pok. Loro. Sarapane. Wong iki rasane. Minyake. Gila. Saya bukan cek. Tarik napasnya. Yo. Masuk ini paling alon ini berat nih mungkin. Yo. Lebih ini. Ini. Kayak gak kerasa. Kerasa no. Kok kerokan. Dulit. Ngerok iki sret. Nah, aku aja didukiri ngene kok ndukiri lemah. Sret. Sret. Penting hasilnya, Bos. Kowe kan ngomongin ngene to ya. Tapi hasilnya kan abang. Tapi kan menak ngene lho. Penak opo iki lho. Ya ditahan jeneng wong dikerok iki yo ngono kuwi, tapi kok menak ning awak. Aduh. Tuku alat bekam ngene yang penak kita iki. Gruk. Penak kanggo bekam to? Wah, dene wong. Kampungan. Bekamnya enak yo. Aku biasanya nek mien mensasi bekam ngene bule gembeng lho. Atuk ini. Kam bekam. Atuk ini. Piye nah. Kayak ngene lho. Aku megang kamera. Aduh. Wong sing baby bread apa namanya? Yuh. Ya apa? Yuh sambate. Kayak sing kuana sih lho. Kayak sing kuana sih lho. Kuwi di minyak ke Papua. Nah iya. Encesan jajan. Gak sadar tuh. Lah gak ngene bro-bro ae lemah. Lemah biyah murata Quran kok aku. Aduh. Nggih, Bu. Aduh. Iya, nak lanang mati anjing. Sokor anak lanang masih anjing. Paros sih, paros. Aduh. Dina sama Mbak. Nggih, aku biar aku gak ngoco ya, aku mengharapan terus. Bos adik itu lagi saya menter. Masih aduh sakit. Sakit gitu guys. Beyuh ki keran model apa? Elo. Ya bener katanya Bu ya? Enggak. Enggak jadi Bu Eka. Bisa lu gua. Lunggu. Enggak jadi salah. Pager bolong abe. Alah. Iya yang lek lami kan yang ini ki lho. Aku wis delok lek lami kae. Kiko salah daden porat. Dan kiki nggon sing paling anu kemen. Delon lho rene kran opo lho. Hasil iki lho delon. Piye koyo dicakare kethek. Kran mau dicakare kethek. Yo ya Allah. Api yo wis dong iki karo kiki simetris. Cari ini andal nek ngeroki andal. Bae kok cakaran ketek. Kan biyen lho Bu jere. Bu ku ki lak ngeroki gak ngono wi. Lah piye aku? Ya Allah. De piye ta yang wis ngono wi kerokan ki? Delon ta model opo kerokan iki lho. Delon sing siji nek kok opo siji? Nggih. Rada api. Kira-kira api.
iki lho koyo cakaran. Duwe kan ya teko kene ya. Iki tersopo lurus iki lho. Iki teh. Iki jerene kene nggon sing kemeng dadakan kita parane mengiso sret. Cakaran ketek ya, Pak. Dalek lami kan yo tak delok apa ngeroki ibuke kan teko kene. Ya asline iki PPS iki pura-pura sakit pura-pura. Lah tenang abang kok goblok kok. Ora abang iki. Pura-pura sakit to. Lah tenang nyatane abang kok. Nek iki iki kira ana iki. Ini sing ireng. Gak abang ibu ya. Nek iki anu. Ndak ya nyesel. Ora masuk angin iki. Kurang ada. Kurang. Pura-pura oh, Gor. Pura-pura. Kan lu sing ngomong apa lo, Bu? Gak usah, wes. Kacas, Gor. Alah. Gah. Yo lonyot lo. Jejel lo. Jejel lo. Ji mau coba kurang tahu. Wes. Yo wes ngono lor. Dan ta ben duwe. Durung lagi tumbang nih, wes. Malah rusak kabeh. Ben jejel itu. Gak usah, gak usah. Rasane sik. Wedi-wedi dhewe wedi panas. Aku lak kebel ya, Bu ya. Utung aku kertas. Ngeroi kok cakaran ketek. Ya wis ngono lur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.